Ngan rada merak mriki. Nggih. Kula duduhi sing digandeng Marto kan. Oh ndi? Ajeng sampean Tempiling. tempiling suwe-suwe. Aja suwek cangkem. Iki penjalukmu. Tuk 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 tuk. Boten sah nesu kan. Gitu, Mak. Lah kok kula malah dadi dijupak niku Marto Kancil niku pundi? Jenengan boten sah nesu pancen ngoten niku. Mbok bilih dumugi wonten ing Mancanegara pancen ingkang badhe dipun sayembarakaken menika panjenengan. Nek sing kurang ajar niku nggih sono Benggala niku. Kurang ajare ten pundi? Wong sing ngabarke utawa sing diwarake menika Demang Marto Kancil niku sing diwarake gini sayembara. Nggih. Mboten kok sing dipateni Demang Marto Kancil. Ah, mbok bilih wingi jenengan nggih kleru. Anggenipun jenengan piwarakaken. Wis, wis. Pun kula damel Coba. Pamflet. Menika sinten ingkang saged merjaya utawi ningkes Brandal Lokasaya Nggih. Menika badhe pun bangku dalem kalian badhe pun wisuda dados senopati. Niku sing pamflete jenengan damel. Nggih. Kula dek menika nggih maca teng templekan ngoten niku. Demang Marto Kancil arep disayembarake sapa sing iso mateni. Nah. Niku Niki sing bener. Niki sing bener. Niku lak dereng rampung le nulis. Sapa sing iso Demang Marto Kancil, sapa sing iso mateni, lak mburine tesih wonten. Niki miturut dawuhe Kanjeng Adipati wonten ing alas Lokasraya. Ajenengane maca ming mateni Demange Marto Kancil tak ming separo. Kok kula niku nggih saged maca, mboten namung jenengan Lak sing mboten maca ngantos niku. Rampung. Niku Oh. rampung kula niku ngantos. Niku sing kleru kula, mbok menawi karang kula niku iso nulis sing ra iso maca. Dadi niku Dados panjenengan menika iso nulis, iso maca, ming krungu. Krungu kabar saking mbok bakul sinambi wae. Ding niku nek ming krungu niku manggen. Nek sing niku estonipun dos pundi? Ah, menika menika kaya. Sing bener. Nggih. Sapa kang bisa ningkes reretu